kabeh. Ane jadi wong nek gak tau gawe gamparan, ane wong loro sing mati kabeh kok bobo kabeh. Masalah gak tau gawe iki lho mboten. Jenengan urip nang donya iki undangane Gusti Allah sing ngarepno Gusti Allah gak karep wong tuwa karepe Gusti Allah. Engko ate mikir urusan panganan. Wis ditanggung kali Gusti Allah sing penting menungso gelem ikhtiar gelem usaha. Mulane kanjeng Nabi matos dawuh khalid yadaka tanganmu podano. Engko rezeki bakal diparingi Gusti Allah. Iku nek wong rezekine lantaran tangan Dienten khalik safataika Obramo lambemu nek pancene rizkimu teko lambemu Mulane lambemu obramo Apa perlu teko menang itu semuanya Ya gak apa